ChatGPT kamera depan iku lek HP-mu on iku iso ngrekam. Direkam karo GPT. Ngerti GPT ya ora doan sing AI sing lagi trending, sing pinter, sing cuanggih. Lek ora ndelok Deni Caknan karo si Deddy Corbuzier iku. Sing ChatGPT iku iso ngrekam awakmu kentu mok rekam iku kerekam mereka. Buawukmu sing gembleh kewer-kewer, velimu sing olor-oloren sing iteng gembleh kewer-kewer ya to. Sing jarine bawuke ireng kuwi bakale kerekam kabeh nang ChatGPT. Jadi data-datamu ya to. Terus aku pas duduhne ventil ngono kae kerekam cuk apa meneh aku